Ya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga. Bungae senenge? Senenge nggih ponsa. Oh iya. Nggih ngoten. Mas Nek sane pemarem to, Sri? Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng akbar wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur, Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh iblis tenan. Saya aja bawa pisah, aja bawa pisah. Masa loro, satu wae iki wis Piye Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedak. Aku Maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan Lah nyapa? persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho, Mbak Bir. Aja gelem manut. Lah nggih to kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Eleh, gayamu tenan ora? Lho iya. Engko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora iya. ujug-ujug. Ujug-ujug. Ini ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya. Wilujeng dalu selamat malam Mas Bagong. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Cangi. Wah luar biasa. Agak Piye? kesana Mas biar saya dapat melihat wajahmu. Ya. Piye? Agak kesana. Lah. Kok nyinggur sinden. Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Nggih. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Ha. Lah nek neng kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso dep-depan. Bertatap muka. Oh lanang padha lanange kok dep-depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rung karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya. Nggih. Oh iya aku sajek dublek ya urung tau ngejak sampean ya, Mas. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso iki lho, Iso. sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajura sak deking jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalangnya mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Nggih, bakune nderek nyengkuyung adi wedok. Adi wedok. Mbak Wis kenal Ayu. suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek uripe ning Solo. Heeh. Jadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan Sambatan. tapi tetap tidak mengurangi semangat toh, Mas. Tetep semangat Mas, arep piye-piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat. Heeh. Ditembusi wis suwe napa lagi? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan? Ayo mbuh. Saku Nggih, bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi Mas. Loh, kok iso ndongane mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Alah, dereng krungu kabar apa? Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji, Gondol kanca, seksine lho anggit wi. bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho sek. Ngetol lho sek. Iya. Ning ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki? entuk keringanan kuwi lho. Oh iya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh iya mergo munggahe sampean lewat tol. Ah, diskon tol iki untuk murah tol iki mau. Iya. Alhamdulillah. Derek dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki? Ya kenal ya gur Sri Pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke, ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh iki beda Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang amengku gati bapake wau Pak Sodium.
Pak sapa mau? Sik to, aku yo urung. Aku yo ora entuk. Sadiun. Oh, Sadiun kok sodium. Nggih. Kok zodium iki lho. Pak Uyah piye? Pak Sandiun mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo nek karo Mas Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih. Niku kanca wit SMA Mas, SMKI. Lah nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Gek kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payu ora to git kowe iki. Sik piye-piye balane? Nek Mbak Sri wis duwe bojo. Duwe bojo. Wis dadi manten. Dadi manten. Terus Duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi mau. Oh, Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to Anggit nggih. Nek Mas Anggit yo santai kok Mas Anggit niku. Nggih tak kira aku. Bakone iki gocek. Jenengan nggih dereng kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan iki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik wong. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Iya ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Dadi Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa Saya ketemu. lagi ketemu kok aku maido malah dadi gething neh. Nggih, percaya. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing ngomuni Kabeh gak ono. Sing muni gak bantermu Gak ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal bisa saiki. Oh, Amune ini gak kabeh kok. gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten. Niku ibu. Wah, sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Tangane malih papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh, Lewat. ya anjinge. Lah wong takoke ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tek tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone besek, supir nggone sapa neh ngoten. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapin ujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah lah pok kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Herer apa ngono ning malah arang ku dagelan kok Mas. Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas gayeng agi ngarepane nanyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora Nggih. ngono. Bakune jenengan nggih sehat, panjang umur, Heeh. laris. Amin. Payu anggone mayang. Amin. Ki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Ha niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk. Melumpuk wong ra tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek, kabeh wi isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Nek dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Welak kok. Guru wong sugih-sugih kabeh niku. guru wong jagonge kok mbatalke tanggapan ya lho. Wis sangke ampuhe mantene apa. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten Ah, saged. nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Nggih. Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisan ketoke. Oh pisan. Pisan Heeh. Ning iki ketemu meneh. temu meneh. Ning Sri. Nggih. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya nduk nek lungguh suwe-suwe wong wedok iki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong piye? wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kae. Ngono nyelempit ngono ya. Awat terus mbok dhek iki grajaki klet ra ya. Tapi niku anu lho. Nggih. Mas Bagong. Pripun? Nganu to, bladek to Astabrata. Nggih. Wisi pira iki fulan iki. Ning kuwi bupar sineme sing sehat walafiat ora lara blas malah bupar lho. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sempuh ning mantek, sepuh ning mantek. Liyane dodo do ngri-ngriken kabeh lho kanca-kanca Nggih, kula. leres. Ning malah sepuh malah asepe ampuh. nggih pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persneleng. Sing nom-nom iki tanpa gigi. Metik. Matic dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Lho, kok iso penak Ah semua? numpak matic bendina numpak ora tau nglebokke lho.
Numpak tok. Wangsaku. Mbak Prigel kon jumeneng. Enggak, Mbak Prigel. Spot ijo. Ya, Komplit yuk. sangune. Ya. Hey. Oke. Dian. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yu ku Ya, nggih. Sehat ya Mas. Sehat kira delok. Alhamdulillah. Cah cilik suarane banter ya. Lho nggo mik kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Kok suarane banter. Banter niki bantas kok suarane. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Lho. Loh, Hubungannya apa? hubungannya apa karo Kayak- aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jare sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Wah. Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Heeh. Nih, Wis ngundang dipapatke sisan ya. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. kok iso ingon-ingon. Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumangsane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Oh, ingon. Aku malah wedi gudi lho Mas. Terus ingon-ingon ngono. Padahal cilik kayak. Ah cilik ora mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gede lah. Ya Mas Penyapa-nyapa. Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih kanca-kanca Kumpul. seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Nah, Padha aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok. Wong daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe omah Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa jenenge? Pak Mas? Sadiun. Pak Sadiun. Iya sampean ki kok Pak gak. Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo Pak Eno. Halo, apake apa ya mboke meteng wae Pak melu meteng. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tombo kesel jane iki. Apa Ya. anak-anak? Ditungake ya Mas Ah, Akbar. Dungakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas sapa asmane? Bimo. Mas Bimo. Muga-muga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Yang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, Allahumma amin. Mbak Prigel ya disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, misalkan. Ning jobo 5.000. Misalkan Ning kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Loh kok malah larang? Lho, karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku. Piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Kowe Tak larang sambatan nih. apa tanggapan? Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah iki hitunge gak genah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Lah piye pemurung tembang wis Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Nggih dolanan cah cilik-cilik ke lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolanan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, Eh. niku juga hadir banyak kanca-kanca seni. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih.
Mas Badar niku sakniki sibuk. Oh sibuk? Nggih, teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Tonggo Jadi kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar tanggapannya namun diku refreshing nek niku. Jeng dalu Mas Tinggi Solawat. alibi to Mas. Mas Solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas Solawat ndi? Badar iki mlebune Solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga loh Mas. Ah, nggih. Ya nyeng kuyung ta ya. Sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Lengganan kula niku lho Mas Sandik Bangjo Skarpace. Skubidu Mas. Tangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arep Mas Obi. Malah Mas Obi ngewangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata Duk to? no. Enak tapi begini lagi ketok. Ini kok ora meyakinkan. Kok wong kok ora percaya awake dhewe. Mek tinggi anu pergantian ngono ka lho. Ya wis dongake wae Nduk, Mbak Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no, Iya ta? harus. Ya sare mau manten anyar kok nonton wayang. Ya ora. Ya ora. Dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabuhi kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa kaya ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono ya ora apik. Oh lah kae lho Dik Sri. Ada Ayo tadi kene, nonton Nenek Dek katanya Sri. ya. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Ya juga mesti kudu rene. Dalang aku no. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Cedok. Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Sing di omah kok lungguh aku perkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pedemen sapa sarep bayari iki lho? Lah nggawa tas iki. Kuwi tas BCA-an kuwi kok bayari. Alah rasa copot wong sing di omah kok. Dipegangi mic. Mike cekelen. Mik kabel kae lho Sri. lho kok. Iya, wis nyekel mic Bimo rung. Piye ta Mas pertanyaanmu ki? Ayo Mas Le mic iki lho. Ketok cantik, disapa, ketok bagus. Jeng dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lha rumah samu ra iso omong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga. Bungae senenge. Senenge nggih ponsa. Oh iya. Nggih, ngoten. Mas Nek Bimo. saune pemarem to Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas. Heeh, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih, kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah salim napa-napa. Gong ya mulih Gong. Mulih Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku Solo tol kene mangkat mulih 400 lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tapi Mangkat mulih. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya. Ping pindho. 400 to mangkat. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Izin. Kok ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Nggih, nggih. Tolmu dhewe pikiran.
Mas Bagong. Dun. Seniman kok cerigis to. Priyo. Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya rumah toh? Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku kuwi lho. Ah. Blas ora ngetok anu Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho. Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung teropku. Oh. Nah, dadi gur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. Nggih. Padha ae, lek. Ya lagi iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok godalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri Iya, panggung iya, teropku. iya, Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, ki perlu dibahas lho, perlu Yo, yo. dibahas itu. Kok dibahas? Mbak Sri Pira, sampean pira? pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing gembol manut sing gawe, manut sing gawe. Wong lanang Sampai yo. wong lanang penak. Gowo Penak gawe apa? tok. Lah sing wedok gembol brojol Alah. ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak lawas urip. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula bolon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Ah. Sopo wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disunggi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Lho, padahal- Wedoki rekoso lho samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Ya. Saman Mas. 2 apa, Pak? Berarti papat. Papat. Lho, Papat. Aku loro, jam loro. Loro papat. Kandhane yo manut sing gawe nu penak-penak. Wis. Aja gelem manut. lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Gayamu tenan ora? Lho iya. Engko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora iya. ujuk-ujuk. Ujuk-ujuk. Ini ya. Ujuk-ujuk lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawuh ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengeng. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Pak kelelur. Nggih, Pak Kelur sampun dugi wau, nggih. Ya iki tidak afdol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo iki gak nyanyi ya Oh, Mas. mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Sing rabi kamu Sing lho, rabi Sri. kamu loh. Oh, ini suaranya habis. Gak iso. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketang satu lagu ya Mas. Tanyakan pada penonton. Mbak Prigel. Penonton nyuwun sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Loh. Santai wae. Wis sing penak-penakan lho Sri. Heeh wis, tenang wae. Lha kok Suara tahlil to entek Mas? ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. Ngesus tok ora apa-apa Ngeses ya. suaranya habis iki berbacutan. Dek wis bacutan loh Mas. Sama rasa ndang nyusul Nah, aku Alah. cek menikmati masa muda sih. Oh, kono wis DP. pangkah ngono. SDP. Ndang nyanyi apa? Salah gue Sri. Salah gue. Wis kudu, gue tolak sumpah. Sing duet ya. Sing duet. Derek mereka mawon. Waduh. Iya wes sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku ya, oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri ki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe kae kaya ngono. Kok iso kafe? Mas aku sama tiringi sik, tak bawanane sithik ya. Oh, bawanan sithik. Ya, ben karo diskusi apa lagune? Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Ndang ngomong Ora apa-apa wis rewel to. Bim. Mboten. Bima iki Pelok. Bima iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat. Mbiyen kungkum ning Cangkeme. Kok beda karo diomongke Bima. 6666. Dalange kancaku tirakat ya kancaku ning Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas. harus. Kangenku tanpa upama ya Mas ya. Ya. Untuk maju. Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek.
Ora Pas. masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngirit. Sri, tinggon anu ya. Pripun? Bare ndak sesuk ya. Iya, manut kula. Sip. Janji lho Sri ya, aku bar limbukan balik lho ya. Iya. Wis jeneng kancane aku kantek goro-goro. Halah engko tak kancani nggon YouTube. Akeh tunggale. Selamat berbahagia. Allah. Kok Allah piye to? Kan ya apik. Kayak kiroat. Koyok kiraan. Apa-apa kok ora beneran. Saman mangkat lho wis gak bener delon rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Akbar. Kok aja ngene iki to, Sri. Aja to. Mikmu kuwi lho aja wedo kok tedak-adah mare bengung. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan deh ini loh Mas. Ah. Ngenteni toh. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru. Ya. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga. Penting itu. Iya. Menempuh hidup baru, membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok Napa? beling kok. Padha ae. Atek sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, Amin. baik rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliane nyindir juragan Brambang lho. Bos, Brambangnya CEO ta iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Monogiri. Oh, alah Ora berarti ya. apa-apa. Berarti ya ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut tok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, resik. Kayak apik brambang. resik-resik Ah. ngono, gede-gede. Ra ngandel teko Mas Bimo. Oh Mas. Brambang istri piye Mas? Apik. Apik kowe dikeki. Gah aku. Cepat diberi momongan Amin. putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet ta wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Ah. Masa urung-urung sida rondo. Gandolane Aja toh. dhewe. Lah ya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa? Apa liyane? Marek wis. Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh, ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Apa Aja ya? kok rondo. Apa ya Lah cinta? kita ndak budi. Bir Kita Sri. ngekei masukan kok ya rondo kempleng to Apa bir. ya cinta tak terpisahkan? Cinta tak terpisahkan Jembo ya lho kok iki kon rondo kempleng. Aku iku repe Mas Bimo kan apik banget. Piye Refe piye? Nggonku iki aja nggo dolanan kuwi to. Kok iso ngono? Apik. Ya bene to dingge dolanan kok. Dang, apa
Cinta Tak Terpisahkan. Oke. Ini duet maut Mbak Sri Ayo, Mas dan Tris. Mas Bimo. Monggo. Datek. Ora Nyanyi dadi ngopo ya. capek. Ya, saya langsung turun aja ya. Ya. Aku lanjut bubuk dulu ya. Iya ya wis turu. Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Ora iso Enggak. pap-pap. Terima kasih ya Mbak Sri. Makasih, Sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur, Mas. Siap. Oke. Wah. Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim. Iya, orang nonton sanggitku apik lho ki. Iya. Sing arep mlebu kamar iki wong kamar isine Lah, we iya. gula teh beras sayuran kok. Mbak Prigel. Ya. Nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak. Apa? Jenengan. Duh, tenan. Ini permintaan terbanyak podang kuning. Podang kuning. Saya tak waca ya, karo Iya, maca-maca iya, ya, iya. Pak Ya. Sambi. Heeh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidung. Mode ini jenenge rek. Sangidung. Mbah Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyuwun gending podang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Gubuk Asmara. Semenika salam budaya kula ya mirsani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayo ning kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane guyangan dalane jembar, wayangan dalange Ki Akbar. Arem-arem isine duren mugi ayem tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rezeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya, Mas Bagong endek panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning neh. Manuk manyar mangan lenteng. Manten anyar mugi enggal-enggal meteng. Amin. Kok manten lanang to? Manten anyar. Manten anyar ya. Setya tuhu ki uga ana karo Sido Asih mengko ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, Oke, ben pinangkani. Ayo podang kuning apa gubuk, Mbak? Podang kuning mawon. Podang kuning aja ya. Bawa nana ya, Mas Bagong. Ki arep bawa jare. Oh iya no. Insyaallah napal. Ya, bawanana Mbak anu Mas. Sing bawa kaya budek kae nentingi bantere ra. Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suarane kok ya apik ya. Apik wong bekunang kok. Weh. Bungane apa? Terus Akawetang lining pranta alus manis tur merak ati. oh bar Mbak Prigel nembang podang kuning anu seniman-seniman sing bareng rawuh kon munggah ya Mas. Oh nggih. Terus Kathah. Wis suwe nggon kula lan goleki si podang jenat. Ayo jare gantian. Kondi. Hiba bunga ing atiku. ya Nanding bisa dadi ombo. Ombo. Ombo ta? tombo Ombo kaya sampean. Sakuwa. Terus Nanding bisa dadi tombo. Mbak Prigel request piye dilanggamke apa jaranan apa langsung dangdut apa Langsung seragenan? rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya. Ya. Rame, heeh. Ya. Yuk buka celuk coba kaya ngapa Mbak Prigel? Esuk awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggolek sing tak sayang
liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menso ning pang kekancangan tak rintik saka kawan besar ngoceh dheweke ngalih mensoan kelukane tak sowan tak jengi podang kening agawe pikirku komeng sleret tiran tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang ngandutut ati kepranan ora mandung atiku tansaya wis ora kerasan keluyuran anggolek ising ngata sayang upeng-upeng miterakonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi neman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menso ning pang kekancangan tarik saka tak suwon mbak menjengi podang kening agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis ibu
Pripun Mbak Cange? Ya. Anu, kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman Monggo Mas Badar, Mas Anggit, bareng. iki Mas liyanipun. Ayo, mboten ngirangi raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo, Mas Badar, Mas Anggit, sedaya mawon. Kanggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Monggo sedaya. Oke. Nah, mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis aku tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Ah. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho Nggih. sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sajeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan Mas. Elek. Wah, sami. Oh, iya Kula toh. ngidolake Mas Akbar pun dangu. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, nggih nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh, iblis tenan. Saya aja mbok pisah. Heeh. Jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buwuh, Mas. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no waduh dhewe Mas Lah Anggit. nggih. Mas Anggit Karangan. Keng Karanganyar kuwi Bimo kuwi ngundangi sing nang Wonogiri kok sing nang Nganjuk. Wah, le ngalang poh. Jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Heeh. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki cerita niku nunut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Niku. Anggit kok awakmu kok. Niku. Kok serokan Ndang muni yo. Padha kok salone gelut nang kene. Ya. Omang sampun. Wah, eni. Ya lagi iki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. Ah ya Wo, lah aku ya buwuh. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji cerita. Mas apa to sing dorawo? Mas Wahyu Don enten Kali? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho Apa- mboten mriki pisan. Abot nonton bal-balan, Mas. Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh Aja Jember. mriki pisan, mriki Nek pisan. kok mantene sing ditenggo Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih Mas Badar? kula rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ing manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tangga ini sukses. Oh, ya, Dengan Edo. nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sak menika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku. Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oke. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih Mas. Nggih. Kula wong adoh ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Lho, jenengan yo ndongakne Oh, kabeh nggih. sing ramune ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, yes. Semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekak aos Mas Anggit. Ya tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Blan- Lah Wong kula nyapa wis- ora ndongakne? Ndongakne kancane ndonga ya ndonga no. Sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi
pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing ngutang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine silam. Kan meleh Lah ya ngono to Mas Karis. Nggih. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya, wirete beda, Mas. Wong Kowe nganjuk. ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Min. Min. Wayange pun 3 kotak niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si nika enten setunggal nembe. Ngono ngitunge suwi. Itu musuh. Siji gur mbok doli ae ngono kok. Jer tak tawake ae. Lah malah wis mbok sudah setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis to. Arep tak tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Apa nggone dhewe Nek dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh ciu ya. Lah, wis elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Mas Nggih. Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih, sing Mas Bimo nggih dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Ya ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak gak keprok san we. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Wong koyo uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya sing ngono kuwi. Kula parani kok sing nanggap. Parane sing nangkap. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah apik. Elek lho. Ya mboten ya Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Wah aku bagian cerita sing elek, ya to. Mas lho kula ora enek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to mbiyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi Kowe ning sik. ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Mi aja kon ngomong. Mas Anggit terus no Mas. Mas Badar iki. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Perkara sak kembel iso viral lho iki. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong kae genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh mriki niki jagong Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagung ngene kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten Terus niku. mulih ngono. Mulih lali ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu dedeg-dedeg mawur. sing nampi sing wedok. Ngono ya padha ae. Ngoten lho. Ya iya Mas Bimo sampeyan. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh Lho ngaten. niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Nah, niku. iki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, tagone mulih tindang. Apik lho niku Mas. Apik ngono lho. Dapite pun ceklek ping pinten niku, ya to. Oh iya, enak neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit akeh ning kene. Sing to. Memang kok ngelokne aku, jare mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh ning kene. Ora apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kowe dikekke pembayar. Oh, iki yo nggone Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok.
Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kirim ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku kuwi. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih, terus Aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo, ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo jenengan barang kuwi kok. Kok aku lah wis tau ndek bojo. Ale nak digondol kancane. Ya sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kere malah Umum, disiar. mboten apa-apa. Wah, genah Tenan kula ya ra cerita. ujar akal Git. Piye Kowe dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cekek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa, Sing Mas? di demo niku lak niki to Oh, lho. asline. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah, Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, Ora bawa kitang ape. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh, lah kok terus Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. weh sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar YouTube wis oke sing jarang enten niku Mas Edo. Ten YouTube sing dereng enten Mas Edo. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng duet karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. lah kuwi ora madeg dalang lho, Mas. nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mengki kula sawer nggih. Tenan. Niki pengusaha, pengusaha. Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu, niku. nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoknya Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Sangka omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya wes. Iya kan iki keloloten kuwi. Jalan lagi. Mas Malah Edo. enak lho. Wis kelet apa sih kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Po bareng po Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Anggit mawon. Mas Anggit wis ora. Weh, Hah? Bebas saya, bebas. Bebas, bawane bebas. oh ya gentenan ngono bae wong enek kancane pirang-pirang kok. Gentenan. Jane iso to Magister Wis nganggo kopiah ki wis Bawa kok. kaya imam. Irene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal aku mau wis bawa ngono kok. Oh wis. Iya. Ayo Mas Anggit. Biasane Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit, Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon, Mas Jarang Anggit. petuk aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Biar iki ana bawa. Ah, wis. Iya aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Heeh, apa? Wong golek catetane. Jane kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Yo ora enek mata kuliah bawa ora. Ora enek, kene pedalangan kok. Wah, buka HP. Cek. Oh, sambung wanci dalu wae. Oke, ya wis, awak. Pelok, nggih. Mengkersane dipun tutukan wong ini bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Omonge. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, yo salah salah vakum ayo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek celak vakum angel ngunggahke suasana iku. Heeh. Ayo. Ya. Emanipun Yayi Wosakrami. Lah wis jan kaya Mbah Sukron wisan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase kuwi lho kuwi ya hafal. Oh, Mas ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak
tresno nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho, Mas. Nganggo alat ya toh. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambarmu ka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Astobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng Langgeng, salam. Amin. Wah, sing bawa sidane aku tok ta iki mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, pejret. Nganggo kopiah kok pisan. Go pecis. Jare ada duet sih toh. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jemene Mbak Bir. Duduk. Heeh. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Bir kita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, dia ketemu, saya ketemu. Sesuk Jan. ketemu. Besok, iya ketemu. Sesuk Iya. ketemu. Luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Bir kita ya. Pak Dalang, kula niki nggih lara napa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenane to. Tangis-tangisan, curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to? Ya kowe ndang rapi. Kancaku sapa ning Ya ndang golek. Yo anu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. Oh ngono ya, Pak. Ndang nyusul rabi. Sampeyan yo wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mbok ndang apa ngenteni apa ngono. Ora ya laris. Carane bendang entuk jodohe piye lek kira-kira Ya lho? piye sing lomo wae. Kok lomoh lho. Lomo Tawa. pemikirane. Oh iya. Berarti karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Aja dilarani. Nah, Lah malah aku diombang-ambung radang dirabi ya. gur ngambung kok, gur kulit kok. Burung ngambung ra kalong lho, Bir. Aku golek jodoh ra sado-ado. Lah piye? Contone. Ah telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Ego kan Loro, sing loro. Oh ya, lek kira-kira lek Birgita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro, satu wae iki Piye, Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedakan. Aku Maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan Lah nyapa? persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho, Mbak Bir kita. Nek karo Anggit Nyapa karo kuwi Mas cedak Anggit? karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nek karo Mas Badar kan malah dadi dulurku. Mbakku Piye? ngono lho. Nggon aku apa-apa eneng lho ngerti dhewe bekonang produksi ya sukses. Kok bekonang ya sampeane? Scooby-Doo ya enek. Widul. Oh, senengamu ya rica-rica ngono kok. Mbak Bir kita doa apa untuk manten berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri, Amin. Mas Bimo. Ya Amin. Koncone seangkatan dhewe ya, Pak. Ya Allah, jan kok ya wis rapi to, Mbak. Ih, gemes tau. Ya wis ketemu jodone ya. Iya. Gemesmu iki Mas Depak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya bahagia wis Pak, wis kuwi ya, Pak. Amin. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sama? Nyawang kowe iki kok. Ih. ngono. Ngawang iki ya. Dibacotne Mbak Bir kita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Ayo, iki mesti dibawane Mas Anggit, sampean sing langgam. Ayo. Aku ya lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ning kene iki. Lah Nek Karanganyar mbok dalang. sumpah to nek Karanganyar ora tau bawa ya. Lah biasanya kan dalang. Lah ya biasa nek munggah ngene kancan ya ora tau bawa yaine kuwi. Ya mergo niki pengen tampil kok, Mas. Ora masalah kuwi ya kepepet kuwi. Ayo Bir. Hah? Sing gedhe pangampurmu Kang Mas pepujangku
Iya. Ya. Terus? Mendah bayang yen setia repan mendika Telaske Mbak Bir. Mendah baya Mbak Bir kita ya wis ngantorake sambung panci dalu.